Boko Prabu direngantos paripurnanggen kula nampi sabdo pangandika paduka Kanjeng Koko Prabu menika kadidene sawanipun Panakawan Petruk Koko Prabu Koko Prabu Ndarawati jagat wasaning Bathara Wayapura jagat yayi nadyan dipun menapak-menapakno Petruk menika tasih Panakawan Negari Ngamarta mila Petruk sawan mbok menawi wonten wigatos tumunten ngatimbal menapa wigatosipun Petruk sawan Yayi Prabu Ngamarta, Koko Prabu kasinggihan mekaten mugi kasih cakno anggen jengan di kolenggah. Yayi Prabu sampun boten kirang prayogi. Panakawan Petruk padha rarjo sak praptaniro. Panakawan Petruk kan rong bolong. Nuwun amit pasang kaliman tabe tinebene ing ladeni dumawing tawang tuwang sinuwun. Linepatno ing tulamanu. Menawi kirang ing tata krami kula nyuwun pangapunten. Wilujeng niring sambi kula sowan kula tebih saking Rubido. Namung keparenga kula ngaturaken sembah. Sumungkem ing pangabekti kula kunjuk sandhap padha paduka Gusti kula sanata ing Ngamarta Prabu Darma Kusuma. Yaya Panakawan Petruk ndak tampa. Ora liwat pangestuku tampanana kula pundika jimat paripendayan ning kasantosan. Karo sapa? Kali adik kula Bagong. Gong, ora ngawur lho le omongan. Iki neng negoro utawa neng keraton. Aku wis tuwa dadak tok weling terus. Wis ngerti empan papane. Ya syukur. Panakawan Bagong padha rarjo sak praptanira Panakawan. Tansah pinayungan ing kawidadan ring sambi kala sawanipun ing ngabdipun Bagong. Ngersanipun sinuwun Prabu Darma Kusuma, kepareng kula ngaturaken sembah. Sumung kemeng pangabekti kula kunjuk sanda pepodo paduka Gusti kula ingkang sinuwun Prabu Puntadewa. Iya ya Pit Bagong dak tampa pangestuku tampanana. Kula pun dinggo jimat paripe. Dayanana ing kasantosan sinuwun. Panakawan Petruk padha rarjo. Pangestunipun Ndara Kresna wilujeng bekti kula kunjuk. Iya ya Petruk dak tampa. Ora liwat pangestuku tampanana. Nuli kula pun dinggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Panakawan Bagong padha rarjo. Pangestunipun Ndara Kresna wilujeng. Bekti kula kunjuk sinuwun. Iya ya, Bagong dak tampa. Pangestuku tampanana. Nun inggih. Sanget anggen kawula midadosaken jimat paripe. Petruk kanung bolong padha rarjo sapraptamu. Sinuwun mandura wilujeng bekti kula kunjuk nggih, Den. Yo, Petruk dak tampa. Ora liwat pangestuku tampanana. Nun inggih, sanget anggen kawula midadosaken jimat paripe. Panakawan Bagong padha rarjo sapraptamu. Pangestunipun Ndara Baladewa wilujeng bekti kula kunjung nggih sinuwun. Yo tak tampa. Pangestuku tampanana. Nun inggih, sanget anggen kawula ndadosaken jimat paripe. Biasane kowe karo sinuwun mandura kuwi gelucik. Iki kok ora. Ya ora kabeh ngono, terus nganggo diselani. Lah iya. Petruk. Nun selamat ke kamu. Wilujeng bekti kula kunjuk. Yo Petruk tak tampa. Bagong padha rarjo sapraptamu. Ndara Werkudara wilujeng bekti kula kantun nggih, Den. Yo tak tampa. Kowe nek tata caramu, unggah-ungguh tata kramamu kaya ngono kuwi. Ora mantra-mantra wujuding Bagong. Nanging tak sawang kaya ngene. Paribasan nadyanala nanging katon bagus. Bu ngece. Kok ngece piye? Wong e genah kaya ngene kok ditawang katon bagus iki nyawang go sedotan es wae piye? Ya kowe iki dialem kaya mergo tata kramamu sing kaya ngono kuwi dialem wong iki. Mula ketok to, Gong. Ndara Werkudara wae ngalembono karo kowe. Nadyanala rupane nek tata kramane ganep unggah-ungguhe ya kecekel, kuwi wong padha ngurmati. Wis. Wis sandangane ora mingsra, lethek. Ora nganggo tata krama, njaluki rokok, wah. Kuwi jenengane wong ora bakal diajeni wis tenan ndi-ndi iki. Aku arep saiki arep mulai ngono kuwi kok, Tru. Ngono kuwi piye? Arep mulai njaluki udut, wo. Ae malah. Aku ki nek diajeni malah kisruh pikiranku. Lah iya, wis kebaca dadi wong bebas. Panakawan Petruk padha rarjo sapraptamu. Wilujeng Den bekti kula nggih, Ndara. Iya tak tampa.
Ponokawan Bagong Podorarjo Saprabtamu. Pengestunipun Ndoro Janaka wilujeng bekti kula kunjung nggih, Den. Iya, ya Bagong tak tampa pangestu kula tampan ana. Ponokawan Petro wonten dawuh sinuwun. Ana wigati apa dene jeneng kira sowan ana ing ngarsane ingsun yen to pancen duwe wigati. Mono gage matur marang panjenengane ingsun Ponokawan. Apa saka karepmu dhewe apa dinuta dening bapakmu Semar? Ha nika ngaten. Sawang kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak, namung kula menika dapur dipun utus dening bapak Semar. Bapakmu Semar utusan nglawan sira, nggih. Sababe apa kok utusan nglawan atmajane? Nuwun sewu. Sampun wonten setunggal candra nika bapak nika kaya wong masuk angin ning mboten lara. Kaya wong pikirane kebak ning jane bapak niku nuwun sewu sing dipikir niku ya apa? Inggih. Begogok enten ngajeng omah. Mboten purun napa-napa ming meneng mawon. Nek bengi ya ora gelem mlebu omah. Ming kemul sarung tetep begogok teng ngarep griyane bapak. Monggo-monggo pendak dicaosi unjukan mboten diunjuk, caosi daharan mboten dipun dahar. Iya, Ponokawan. Nggih. Lah kahanan ingkang wonten kaya kamu niku ndadekake kuwatir kula garing kali Bagong. Tumuli kula sowan resanipun bapak. Pak jane eneng apa to, Pak? Nek bapakku duwe pepenginan, bapakku duwe kekarepan, mbok ngendika karo anak-anak. Mergo anak-anak iki rumangsane mbiyen dhewe cilik dikulo mentah karo bapak, mula saiki gandeng anak-anake wedo mentas, kuwi duwe kewajiban ngomong karo wong tuwa. Nuruti apa kekarepaning wong tuwa. Barang kula matur kaya ngoten niku bapak niku terus gelem dehem. Terus gelem ngendika. Ngendikane bapakmu kepiye? Ngene le, jane aku ki meneng bae iki ora kok mikir kahanan, kahananku dhewe ora. Aku duwe penjaluk apa-apa, duwe penginan apa-apa ku ya ora. Wong nyatane aku ki ya wis tuwa. Arep ngopo to wong tuwa kuwi? Ning ngerti ya, bapakmu ki duwe kewajiban dadi pamomong tumraping para pundhenipun para Pandhawa. Bapakmu iki tukang ngomong maupun denmu Pandhawa. Negara Ngamarta kuwi biyen negara sing kondang kawenang-wenang. Negara ingkang kondang panjang punjung pasir bukir loh jinawi gemah Ripakarta tata Turaharja. Ning pirang-pirang tahun niki kok negara Ngamarta iki ora kaya adat sabene. Negara Ngamarta kuwi beda kaya biyen. Papan-papan sing maune tentrem, papan-papan sing maune guyub rukun saiki sawangen. Ngendi-endi dalan padha bentak sirah, ngendi-endi padha regejegan, ngendi-endi padha gelut ming perkara bab sing sepele. Mongko papan-papan panembah ora padha diparani, sing dipaparani papan-papan maksiat. Tak anggap yen to kawula sak negara Ngamarta wis padha krisis moral. Krisis moral. Nggih. Kuwi apa, Petro? Oh iya lali aku. Biasane aku ki omong karo piyai-piyai terpelajar. Lah iki nalindro mongko nalindro wayang ayo krisis moral ora ngerti. Krisis kemanusiaan. Kuwi apa? Manusiane krisis. Iya. Piye yo len jelaske, Gong? Lah kono terserah. Wis pokoke kawula negari Ngamarta niki sakniki lagi ora iso didandani, nggugu karepe dhewe, nggudel bingung numbuk bentus. Apa sing dilakoni dianggep bener. Mongko orang gagas bener kuwi enten pirang-pirang bener sejak beneri dhewe, benering bebrayan lan bener sejati. Cobi wonten pundi-pundi papan negari Ngamarta menika mung perkara bab ingkang sepele wekasan dadi gawe. Mung perkara bab sing maune iso dirembuk sarana bedamen, nyatane dadi regejekan dadi peperangan niku negari Ngamarta. Lah, Ngamarta sing kaya ngene iki nek ora tak dandani truk iki negara kuwi bakal remuk bubuk dadi rempon. Mula aku ndek niat bangun kayangan. Lah kula kaget. Kena ngopo kaget? Lah nggih to. Om bapak niku wong sekeng, wong ora duwe, bapak niku wong mlarat, bapak niku mung nuwun sewu gedibal. Kok arep bangun kayangan niku terus probyone saking pundi? Sadrenge kula matur ngersane bapak, bapak wis paring dawuh. Sik, kowe aja kaget. Aku bangun kayangan iki ora kok bangun papan sing magrong-magrong, papan sing dumadi saka jamrut hergeni, saka emas mutiara ora. Bangun kayangan iki ming saloka utawa salukaning tembung.
Tegese Negara Amarta iki arep tak bangun kayangan. Kayangan iki papan sing kebak kanikmatan, kebak kerukunan, ora ana rasa diya diniya, ora usana ana ora rasa sing ora kepenak anane ming sarwa kepenak. Mula aku pengen Negara Amarta iki kawulane uripe mbane ana ing kayangan. Ngoten niku. Iya, Petro. Nggih. Lah terus kersamu piye, Pak? Kula matur ngoten, terus Bapak ngendika. Ning aku njaluk kowe karo Bagong tak kongkon ning Negara Amarta. Mergo sing dadi makutaning bangsa Amarta kuwi sinuwun Prabu Darmakusuma sak kadang-kadian Pandhawa 5 cacahe. Mula aku nyuwun Pandhawa 5 cacahe rawuh ning Karang Kadempel sinambi mundi pustaka jamus miyang jimbat kelima sada. Mergane apa? Pandhawa tak jak nyaketi gumregaing para kawula. Pandhawa tak jak nyaketi gumreguting para kawula nggone padha bangun negara. Mergo apa, Tru? Kawula iki ora butuh diwenehi brana picis. Kawula iki ora butuh diwenehi bondo donya. Ning kawula iki butuh dicedhaki rasane dening pangarepe. Dicedhaki atine, dikaruhke rasane dening pangarepe. Nek pangarep-pangarep kaya para Pandhawa niku remen ngaruhke kahananing para kawula, kawula niku bakal percaya kalian para Pandhawa wekasan gumregut gumregah bangun negara. Negari Amarta mujudake negari kang adil makmur waroto tias bagya mulya. Dados sawan kula mriki menika namung badhe mboyong pundhen kula Pandhawa gangsal cacahipun sipados rawuh wonten ing Karang Kadempel sinambi mundi pustaka jamus miyang jimat kelima sada. Cekap semanten atur kula mbok menawi wonten klenta-klentuning atur nyuwun gunging samudra pangaksami. Cekap semanten akhiring atur kula, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iya, Petro. Nggih. Wis. Gong. Kowe kok kaya ora aktif to? Mengko dhele tengkas. Apa urung-urung kok gurun kon aktif? Ampun sae rung tuku kok aktif. Maksudnya kowe kuwi lho ora kok HP-mu ya ora. HP duwe pertamae glelenge ra jamak-jamak. Sopo-sopo difoto, sopo-sopo dijak selfie. Marah dadi. Ha iya. Mingkari ngenteni dawing sinuwun Prabu Darmakusuma. Heeh. Mingkari ngenteni dawing sinuwun Prabu Kersa renggah eneng Karang Kadempel apa ora? Petro, dalem. Pandhawa kuwi ora mung ngaku ijen. Oh nggih. Nanging lima cacahe. Werkudara, Janaka kelawan kembar. Oh mestinipun ngaten. Aku tak taren karo adi-adiku dhisik ya Petro. Kula semanggaken sinuwun. Malah langkung prayogi. Werkudara, owo. Piye Dimas miturut penemuning Siadi? Ora sah dadak nganggo mbok tarik. Apa sing dadi kegayuhane Semar kuwi luhur. Ayo, mangkat merono bareng Pandhawa 5 mundi pustaka jamus kelima sada. Petro, nun. Omongo karo bapakmu. Yen pancen butuhke probeya, yen pancen butuhke dana. Aja metu saka bapakmu ning metu saka Ndadipati. Kurasen aku ora bakal awel. Petro kondoro bapakmu nggone bangun kayangan yen perlu probeya saka Janaka Madukara ya ora bakal kurang. Petro kantong bolong kondo karo bapakmu. Yen Ndadipati Madukara isih kurang, mengko kasatrianku digadekke dhisik ya ora apa-apa. Kanggo kecukupaning bapakmu Petro. Alhamdulillah. Gong, poin gong. Lumayan. Mm-mm. Aku arep daftarke dadi bendahara. Lho. Bendaharane sapa? Bendaharane Semar. Oh, ngono ya. Heeh. Lah Semar nek nyekel dit grusah-grusu kowe. Nek ra aku sing nyekel, wis ora bakal teriasolasasi, Tru. Nek samangane ora sasa aneh-aneh. Ora bakal tersalurkan, ora bakal tersalurkan ning nggon pembangunan kayangan, malah mung remuk. Ora karu-karuan. Nggih, matur sembah nuwun sinuwun. Malah samangke daya-daya dinten mangke monggo kula dherekaken tinggal budal wonten ing Karang Kadempel. Sinuwun Prabu Darmakusuma. Pono kawan Petro wonten dawuh. Satemene bingung penggali ingsun sebabipun sadurunge kowe prapta iki mau Koko Prabu uga keparang rawuh uga mbutuhake pustaka jamus miyang jimat kelima sada. Oh, ngaten. Iya. Kangge napa? Kanggo tumbal wadaling Negara Ndarawati awit Negara Ndarawati ketaman pegebluk.
Loh. Ndorowati ke Taman Pegebluk. Iya, pono kawan Petro. Mula sing gedhe pangapuramu aku durung bisa mutusi. Krana Kaka Prabu isih kepareng lenggah ning Praja Ngamarta uga ngantu-antu kelawan apa kang dadi aturku munggo babakan pustaka jamus miyang jimat kelima sada Petro. Oh, wis. Gong, eh? Nol besar. Piye maksudnya? Awak dhewe bali kukut iki. Kok kukut? Lesuan mrene kalah dhisik karo Sinun Prabu Ndarawati. Sebabe Sinun Prabu Ndarawati ya mbutuhke pustaka jamus kelima sada. Welo. Ha kanggo ngapa? Ndarawati ke Taman Pegebluk. Ndarawati ke Taman Pegebluk? Heeh. Terus isane Waluya Nirmala Temah Jati, Jati Temah Mulya nek Ndarawati ditumbali pustaka jamus miyang jimat kelima sada. Monggo le rawuh dhisik sinuwun Ndarawati timbali awake dhewe. Ngamarta ki peraturane ki antri kok, Go. Sing dhisik ya dhisikke, sing keri ya dikerekke. Mula kowe karo aku wis ora bakal iso ngukup. Wis kalah star karo sinuwun Ndarawati. Yo le mulih yo. Sik. Kok sik piye? Kowe terus piye kowe? Aku ora iso matur apa-apa, wis entek pikiranku. Sinun Prabu Darma Kusuma paring dawuh Petruk kowe kalah dhisik karo Sinun Prabu Ndarawati. Uga mbutuhke pustaka jamus kelima sada. Mula sing gedhe pangapuramu ya Petruk modar wis ora iso piye-piye. Mulih seneni bapak. Kowe duwe ide ora, Gong? Hah? Kowe duwe ide ora? Duwe nang ideku ki engko Kisra. Piye, wani ora? Payo aja ngene ngratone. Ah nek kowe ora wani ya mulih. Nek kowe wani aku tak maju pindah. Lek mutengok kono, kowe nang mburi kene aku tak matur. Ning kira-kira engko piye? Kedadeane piye? Ya ketoke kedadeane geger. Wong aku ki wong ngawur soalé, Truk. Ning ngawurku landasane siji lho. Apa? Bener mung kuwi tok. Nek landasanku ora bener aku wegah kon gegeran ki mah. Ning nek landasanku bener, wah lah mbok bumi walik watu tak lakoni. Ya coba, coba. Saiki kowe maju kene. Aku tak genti ning mburi. Heeh. Ngene-ngene. Ya, wah. Ngati-ati lho, Le. Wis tenang wae, wis tak pikir apa kae. Wis kowe pokoke ngasuh tengok kono. Heeh. Midhangetke pidhatoku. Oh iya. Ora kaya kowe terus jak-tredok ning ngrampungi karya. Hmm. Mono kawan Bagong arep matur apa? Lho namung dados wakilipun Petro kok sinuwun? Iya. Kula ajeng nyuwun pirsa. Sinuwun Ndarawati rawuh mriki wau ajeng napa? Nyuwun ngambil pustaka jamus kelima sada. Kagem dinggo tumbal negara Ndarawati. Sebabe Ndarawati kenging napa? Kena pageblug. Stop. Cekap semanten mawon kula tak mangsuli nggih. Iya Bagong wangsulana. Siji. Panjenengan percaya Ndarawati ke Taman Pegebluk? Mesine percaya Kaka Prabu kuwi kadangku sepuh. Arepa kadang tuwa iki nuwun sewu. Iso lho ngapusi. Dasarmu apa kok kowe wan matur kaya mengkono? Ngaten, dasar kula mang penggalih. Bener apa ora? Pegebluk utawi winastan welaking Jawata menika adalah wah, kok aja nganggo adalah barang. Ah ya aku sok ngono ya. Nun sewu nggih, basa kula campur-campur sing penting cetha ditampa. Iya ora apa-apa. Nika mujudaken paukumanipun para dewa ingkang tumanduk dhateng titahipun. Paukumanipun Gusti ingkang diparingke titahe. Apa ta sebabe kok ke Taman Pegebluk? Merga wewengkon kono menungsane wis ora iso didandani. Kon manembah ya ora gelem, kon tumindak apik ya ora gelem, anane mung tumindak ala, anane mung tumindak jahat. Niku Gusti mesti paring hukuman kagem wewengkon mriku saengga wewengkon mriku dipun sebat ke Taman Pegebluk. Iya bener nggih. Terus aniki sampean kula trimo menggalih. Jagat niki negara pundi sing ratune jahat? Prabu Dasamuka nika arpa ampo dikaya ngapa ning ludes keles tanpa sisa mungsu Prabu Rama Wijaya. Niku tegese Prabu Rama Wijaya niku dadi utusane ngadil
menehi hukuman kagem Prabu Dasamuka sak wadya balane sak rakyate. Iya. Ngestina niku sing dadi ratu Prabu Duryudana. Niku ratu jahat, Kurawa niku angkara murka. Niku ora ketaman pegeblok, ayem-ayem mawon, tentrem-tentrem mawon. Terus sakniki panjenengan penggalih. Ndarawati apa bedane karo Ngestina? Bedane apa Bagong? Weh, lah iki piye to iki kok takon terus? Aku ya asline cerdas ming sok gaya ta to? Ah iya. Bedane Ndarawati kali Ngestina, nek Ngestina niku ratune jahat sing kudune entuk pageblok, nek Ndarawati niku ratune ratu sing dititisi dewa. Teng jagat menika sing ngagem asma Sri Bathara menika ming loro. Siji Sri Bathara Bagong. Mantil jasmu. Sri Bathara Rama Wijaya, angka loro Sri Bathara Kresna. Ngoten. Niku ratu sing ketitisan Sanghyang Bathara Wisnu. Lah, sapa to Wisnu? Wisnu niku dewa ingkang tukang nentremke jagat, dewa sing dikuwi kewajiban memayu ayuning jagat. Niku Bathara Wisnu. Nah, pertanyaannya iki nek ora ngene iki ora jelas ya, Tru. Ah iya. Ora apa-apa. Ngestina sing dadi ratu-ratu jahat ora ketaman pegeblok kok Ndarawati sing dititisi Sanghyang Bathara Wisnu kok negarane ketaman pegeblok. Niku perlu dicek dulu. Sampun ngantos sampean kelintu. Ah saklajengipun Pustaka Jamus Klimasada niku panggesanganipun para Pandhawa. Pustaka Jamus Klimasada menika panguripane para Pandhawa. Ora kok Pandhawa tok. Ning rakyat Ngamarta niku ya padha gumantung karo Pustaka Jamus Klimasada. Pustaka Jamus Klimasada ajeng diparingke Sinuhun Prabu Ndarawati ming dinggo tumbal. Mongko dinggo tumbal niku apik-apike ming dipendhem. Nek dipendhem niku ora iso bali. Nek ra iso bali, Pandhawa kelangan Pustaka Jamus Klimasada. Nek Pandhawa kelangan Pustaka Jamus Klimasada, wong sing ora seneng karo para Pandhawa arep gawe kapitunaning Pandhawa, angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Nggih, mboten? Iya, Bagong. Nah, mulane mulai dipenggalih. Ampun grusah-grusu. Terus saniki Semar. Semar niku butuhke Pustaka Jamus Klimasada bareng kalian para Pandhawa. Berarti Pandhawa mboten pisah kalian Pustaka Jamus Klimasada. Omongan sing tirik-tirik kula omongke menika garis bawahi benang merahipun inggih menika Ratu Ndarawati nun sewu. Sing ratu ketitisan dewa kok negarane ketaman pegeblok niku menimbulkan sawijining sasamenge no. Sabar, sabar. Aku ki arep Indonesia apa Jawa? Jawa, Jawa wayang kok Indonesia. Mujudaken nuwaken satunggiling pitakonan. Apa bener Ndarawati ketaman pegeblok? Angka loro sing perlu dipun garis ngandhapi. Wih, garis ngandhapi. Garis bawah ini basa Jawa garis ngandhapi to. Oh iya. Sing perlu dipun garis ngandhapi. Nuwun sewu lho. Nuwun sewu niki mboten ngarani. Ya nek niki Kresna tenan. Nek dudu wis kebacut maringke Pustaka Jamus Klimasada, wis kebacut maringake pustaka percaya karo Sinuhun Prabu Ndarawati, jebule dudu Kresna tenan. Lah, panjal maning mungsuh sing mung kepengin gawe kapitunaning para Pandhawa. Pandhawa ora ngerti. Pustaka Jamus Klimasada ilang, Pandhawa ora nduwe kekuatan. Lah, wong sing ora seneng karo Pandhawa arep gawe kapitunaning Pandhawa, angel mijet wae ngranti. Ayo. Piye? Piye kok meneng wae? Iki karo ratu kok njurupe kok meneng wae ora. Pripun? Cacang mboten omongan kula. Kula niku waton gelem omong. Gelem matur ning kula anggere duwe waton, nek ora duwe waton ya kula ora bakal gelem matur, ngoten. Nek niki panjal maning mungsuh, pustaka wis kebaca digawa, lek arep goleki nang endi, lek arep ngelarah nang endi? Ah, ngrekoso. Ngrekoso.
Wis. Kurawa krungu, Pandhawa kelangan pustaka Jamus Klimasada. Kurawa tumindak elek, Pandhawa kesia-sia. Kasangsaning Pandhawa ngembet kawula sak negara Ngamarta. Kawula uripe wis ora tentrem, digawe bubrah merga sampeyan. Nuwun sewu, kirang lantip panggraitane, kirang cetha paningale nyawang dateng sinten kemawon sinuwun. Maning jajalan atus kertaning bawono iblis lanati bangung bangung sekarang terus rambungi lu kok rambungi biar aku ini kok aku bisa ngomong oke-oke kok rambungi nesu ya bangi nesu boleh ngelok ke ngawur kok ngarani sinundurwati barang palsu yang gak mau apa sekarang tandangi gue piye lu aku ngurah ngomong apa-apa kok wegah aku nak tak duga yang ngomong gue. Cah jireh ora. Oke. Kamu duduk situ. Iya. Tak wangsulane. Ngene nek kok gelut kowe ya, Tru? Hus. Nek gelut kok aku ora. Aku cilik ya kalah musuh iki. Cilik kae arepa nek gelem menang ya iso menang. Bagong. Kono kawan Bagong. Wonten dawuh mboten sah seru-seru. Kula dereng budhek kok. Aku ngerti engko durung budhek. Ning gonku bengok sore iki mergo aku nesu karo kowe. Oh lah ngerti kula. Wong pasuryane abrit kaya ngoten. Kowe mamuni piye? Kowe mamuni piye? Kowe muni piye kowe mbalerono rembugmu? Waduh lali wong mboten kula catet kok ya. Masa wong ngomong kon baleni saka awal ya wis ra kelingan mbok pinter kaya ngapa iki? Wis ora kelingan. So sampean kula ajeng nyuwun pirsa sampean kok getak-getak niku ngoten napa? Enten apa? Masalah ya apa? Yen ora karo kowe mau keri dhewe muni yen kok kowe ngarani Yayi Prabu Ndarawati iki panjalmane mungsuh. Yayi Prabu Ndarawati iki panjalmane mungsuh ing kembangan lembut pustaka Jamus Miang Jimat Limasada. Ya ora. Ayo mulku niyo. Muni ayo apa ora? Heeh. Heeh, pripun? Anggepmu apa? Anggepmu apa kowe ngarani Yayi Prabu Ndarawati iki panjalmane mungsuh? Anggepmu apa? Kowe ra ngilo karo derajatmu, kowe iki mung batur. Kok ngarani Yayi Prabu Ndarawati ki panjalmane musuh? Sik tau. Nuwun sewu kula arep takon sing jejuluk Prabu Kresna niku sinten? Yayi Prabu Ndarawati. Sing tak arani palsu? Yayi Prabu Ndarawati. Sing tak arani kowe ora duka kok sampean wong liyane suwi-suwi ngopo? Ngopo kula tak takon? Yayi Prabu Ndarawati ki adiku. Kuwi kadangku taruna, wis ngerti. Terus karep sampean piye? Aku ora trimo. Tan trimane Baladewa. Kowe kudu nampa pahukuman. Belo, ora luput kok dihukum. Cangkemmu sing luput. Iki pancen cangkem elek kok iku. Gong kowe iki pola gawemu iki marai nesu lho kowe. Kowe mbok ora konyol kaya ngono kuwi lho. Truk cangkeme. Atone lho kowe. Nang sekolahan kok omongane saru. Konyol. Oh. Tak kira nek lambene Bagong ora. Terus nek sampean ajeng duka sampean ajeng napa? Aku ora nrimake. Kowe bali, kowe bali, kowe minggat. Kowe aja pisan-pisan ngayonake pustaka Jamus Miang Jimat Limasada. Nuwun sewu sinuwun. Sampean ya dayo, kula ya dayo. Sesama dayo niku dilarang mendahului. Sesama dayo niku dilarang unek-unek kok sampean ya mengen entuk wedang segelas kula ya mengen entuk wedang segelas. Lah kok sampean nesu-nesu sak penake dhewe niku nuwun sewu, kula salah napa? Kula kleru napa? Sing kula unekke Sunan Prabu Ndarawati kok sampean dadi murka kaya ngoten. Murka wae. Mergo kowe wani kurang ajar ya Prabu Ndarawati. Mergo kowe wani kurang ajar ya Prabu Ndarawati. Iblis kowe kere kok. Cangkemmu dilangap-langap kaya bedes wono bobat tegalan. Ndrewile kaya grojokan. Kowe wani nges marang Prabu Ndarawati kangge apa? Kowe ora ngilo karo gecokmu, kowe iki mung batur, kowe mung ponokawan, kowe iki mung kere. Wis ngerti. Kan biyen aku kere, terus areng apa? Lho, malah ora basa. Lah sampean suwe-suwe iso mangkelke kok. Ora basa iki karo sampean aku ora kualat wong tuwa Bagong bangane Baladewa. Lho, nek ngono kowe wani karo Baladewa? Mboten ajeng wani. Lah kowe wani sekecap padha sekecap.
Kowe wani wangsulan karo Baladewa padha karo kowe wani karo Baladewa? Mboten. Mboten sinuwun tiyang agung kula mboten wantun kan panjenengan. Ning nek panjenengan niku ngunekke kula kaya ngoten niku sabarane manungsa niku wonten watese. Sing jeneng kula kula gawe duwe wates kok kesabarane manungsa ora duwe wates. Ngoten? Kula niku wonten watese nek kula wis entek kesabaran kula nggih nuwun pangapunten nek pancen kula wani kali panjenengan. Nek kowe wani karo aku ya ngadi rejek. Ayo, aja ndeplok nang isor. Nek wani karo Baladewa, ungalno dadamu. Piye, Tru? Asa karepmu. Iki piye iki kok yo sak karepmu. Engko nek geger tandangi wong loro ya, emoh. Telek. Ora sembodo karo le mangkat mau le ono apa-apa tanggung wong loro, ono apa-apa lak tanggung dhewe. Ono iki gak mulai ono. Cah jireh ora. Sampeyan muni pripun? Nek pancen wani karo aku ayo ngadeg jejeg padha karo aku. Oke, meng ngadeg kok angel, Mas. Anggepe kaya kula niki wedi karo sampeyan. Wah, bagus, bagus. Weh, ngece nek iki. Wis ngerti Bagong rupane kaya nek dunekke bagus. Kowe wani padha sekecap karo Baladewa. Wani malang krek ngarepe Baladewa. Tegese kowe wani karo Baladewa. Mestine wis tak waneni wong sampeyan yo ngeyel. Sampeyan niku kok kaya sak penake dhewe karo wong cilik kok sak gebyau ya sak penake dhewe. Oh alah. Dumek kula ming kawula cilik dunekke wong kere, wong gedibal, wong melarat. Mbok sadar sinuwun. Mekutha sandangan sing apik sing mangagem niku sok nek ngadep sing gawe urip niku ora kanggo. Di mata Tuhan kita itu sama-sama manusia. Neng mergo sampean kedunungan derajat pangkat neng donya niki dibetake antara neng piyayi karo kere. Neng nek piyayi nek ora iso ngelungguhke karo kere nek nuwun sewu kere ora wedi karo piyayi. Lho neng ngono kowe wani karo aku. Ha iki neng kene iki. Swijining piyai sing ora tau iso dilekke iki ya ngene iki dielekke malah ngono kowe wani karo aku. Mbok aja ngono to siluwun sampean ki sadar. Sampean ki eling. Ngono, sampean ki niku mbiyen jaman arep nyalon dadi Prabu Baladewa mbiyen mbok yo eling teko nang nggon aku ngekeki dit 155 taun niku njur gablek gagelakan apa kula tak takon. Bagong iki kowe kudu nyoblos aku. Aku golek no wong 40. Petro aku golek no wong 55. Semar aku golek no wong 45. Kaya ngono kok sampean ra kelingan. Saniki barang lenggah jampar negara Mandura gedangkrang sila tumpang. Sampean karo wong-wong sing dadekke sampean sia-sia. Aja dianggep ming rakyat cilik ning kula ngedhukke sampean ora nganti telung kedheping netra. Wah sogok gogrok saka kursi sampean. Muni awe saiki. Suwe-suwe dinengke kok arep wani. Ngerti Bu Agung wetenge lara ket sore mau kok malah. Gawe masalah. Aku nek wis nesu ngene iki ora ngerti lara ora nganti wong anggar ana panganan mari. Kok nekat anggar ana panganan kok mari. Rumangsane ora. Anggepe sak penake dhewe. Wis saiki tak takon karo kowe. Kapan kowe omong nyata? Kapan? Agung, yo nek kowe milih aku kene pojokan tak kei cakruk. WC umum kene iki tak ganti nganggo kloset. Sprene isih mancek watu. Nyok kena banyu nyok ora, nyok kena banyu nyok ora. Manut ombake. Ora terrealisasi babar blas. Manusia macam apa? Aku malah susu-susu wae teratapan, Gong. Are dadi apa kowe engko nek omonganmu kaya ngono kuwi? Nyong. Satu sono ngegrab minggat kana. Lho kok dikai ide sarkon ngegrab. Wah iki ngisru-ngisru kuwi, Tru. Aku wis menteng-menteng wani tenan, malah kowe sing jireh, kowe sing wedi, rasa nyangkem, meneng. Iya. Nek nganti dadi perang piye? Hah? Nek dadi perang piye? Lah tandangane. Waduh. Ora usah melu-melu ora apa-apa. Malam ini tanpa petruk Bagong jalan. Waduh.
Ya wis kowe bareng ngono kok glelengmu ora jamak-jamak. Saiki ngene bae. Tinimbangane iku ku padu ning dalan utawa padu ning negara iki. Kowe saiki bali. Bali nanti. Lho, ning omahmu. Bali kok karo bapakmu. Bali kok karo bapakmu. Bapakmu kon murungke mbangun kayangan. Bapakmu kon ngilu karo cengele. Kon ngilu karo gicoke. Semar kuwi mung gedibal, bapakmu ki mung kere. Bapakmu ki wong ora duwe. Kok arep bangun kayangan ki bapakmu ki gablek apa? Bapakmu ki duwe apa, Bagong? Kondo, kon gagas karo kahanane, cecak nguntal cagak, cepul ngayu wulan, utung entong lintang, tangi kelakone cepawur ki. Bong. Bong. Le sadar le. Le. Nuwun manduron dadak ngrasani bapak. Wingenane ana wong nglirik bapak wis dipecel ndase robah. Le, le Gong. Sabar, Gong. Gong ora malang krik ngono kuwi, Gong. Gong iki nang negara le, sabar kok ndak kriwikan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan. Kudus kowe. Tekene ra tekan, Gong. Iki aku sing ora seneng. Aku nesu saking nesune nganti trenyoh. Nganti trenyoh. Edian. Wong semene iki do ora niteni karo labuhane bapak. Wong semene iki do ora niteni lho labuhane Semar. Semar sikir dinggo sirah-sirah dinggo sikil, momong Pandhawa, momong Dorowati, momong Mandura. Ning bareng wis do mukti, do lali karo sing momong unek-unekke Semar wong sekeng, wong ora duwe. Semar ki wong goblok. Ngopo iki, Gong? Saking kesune. Kok sarunge dikebut-kebutke barang? Ben, aku ki kaya arep nesu ning nesuku caraku piye to? Wis bayangno, mangkel tenan aku. Bala dewa, menungsa ora tatanan. Lho, Bagong, ayo nang kene. Nek wis nyenggol bapak ki wis beda perkarane. Nek aku tok nyewe ora masalah. Nek ganjeng kowe wis ngece karo bapak. Sedumo bathok senyari bumi. Nah, dana mung sedumo jembaring bathok. Nadana wong sang nyari jembaring bumi. Tatotai pecating nyawa blabaring ludi. Lho, kowe lah malah menteleng matane, matamu. Gong kuwi ra tuben ra urusan. Lho kowe wani karo Baladewa sing tak wedeni apamu? Ora minggat. Ayo, saiki tak gawe saya mboro perang. Tak gawe saya mboro perang. Sapa sing cilik gedeni sang kula dadi Baladewa menang goyong pustaka jamus simat lima soto. Iya omong mau. Iya le omong mau. Sapa sing cilik gedene sang kuwi kadhetane Baladewa? Menang bayang pustaka jamus lima soto. Belo. Nantang aku kowe. Yo. Yo, oke. Okay. Nanti bapane wong Bandayuda. Kowe iso nglangkai batange Petruk gawanan pustaka jamus lima soto. Sik, sik. Sik, halo, halo. Kok dadi bacangku? Aku sing mati urung. Urung. Urung ya ora apa-apa. Lho ora apa-apa, ora apa-apa. Nek nantang ki nglangkai batange dhewe ora batange wong liya. Ku jenenge mateke wong liya ora. Amun muni piye? Nek iso nglangkai batange Petruk, amun salah kata. Maksudku batange Bagong. As kowe iki senengane nyemelangi ora. Nanti pawane wong nek kadhe dadian. Nanti pawane wong nek kadhe dadian. Omonganmu iki piye? Nendi papane wong neter katedral metu Jawa ora metu gretel negara legane ati kowe. Yo. Iki kok bali rene to, Kang? Ameng ngapusi Baladewa iki kok pira uwen. Melayu banter aku ngerangkul cagak terus balik syut. Dhewe bablas.
Trembelane ya. Kene iki cagake ngendi? Saka guru kae? Oh, aduh akeh ora. Wong iki nek ndelok wayang iki kene karo jalan karo mbayangke ngono lho. Mesti seneng. Tak gawe ngene iki men penonton iki bayangane keadaane ning dalam keraton. Melayu bareng terus aku ngrangkul cagrak terus balik. Ngene lho nek cacit-cicit ngene lho. Aku iso mbayangke aku. Piye, apik to? Nek ora iso mbayangke ya berarti urang urung urung apa jenenge iki durung apa tenanan lho ndelok wayang. Ha terus ki piye? Wis kono tandang ngono. Lho. Lah sing nantang kowe kok, sing nantang aku sing ngopiak kowe. Wah. Aku lino dolanan ning omah senengane. Bagong, wonten dawuh yen pancen niat bakal nandingi Koko Prabu kena ngapa kok bali meneh marang Praja Ngamarta. Namung badhe nyuwun pangestu sinuwun Prabu Darma Kusuma awit menika badhe wonten peperangan ingkang ageng. Inggih menika sinebut perang Bratawuda. Bratawuda. Anak Pandhawa ngedina ora Bratayuda. Nek aku karo Prabu Baladewa Bratawuda. Iya Bagong sing hati-hati. Kula ajeng madeg Senopati. Iya. Kalungi kembang ora. Madeg Senopati. Kalungi kembang ora diwuru-wuri kembang ora. Tonya weh. Sampe diwuru-wuri kembang. Kaya wong modar. Ala mbok menawa aleman bareng. Kono to. Kowe nang Jawa to? Lah ya bareng aku nang Jawa aku ya nang Jawa. Aku nek aku nang temandang dhewe aku mau. Nggih ngoten nggih sinuwun kula nyuwun pamit sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nyuwun pamit sinuwun. Iya. Kakangmu nesu ya aku. Iya syukur. Lah mana nesu mboten? Ora. Tau nek nek palsu ngoten? Ora. Berarti palsu tenan. Ora. Ayo, ora. Mendelit-mendelit tak culek matamu kowe. Nyuwun pamit nggih sinuwun Ndara Janaka. Iya sing ati-ati Bagong. Nyuwun pamit nggih Ndara Werkudara. Oh, dungu minggat. Ndara Werkudara nyuwun pamit. Yo sing ati-ati. Ndara Negara Sedewa nyuwun pamit. Yo sing ati-ati Bagong. Yo Bagong sing ati-ati. Sayang aku pulang dulu ya, sayang. Nggih. Sing atos-atos ta, Mas. Iya. Ora aku sik. Kowe kok nyeluk Adi Ngamarta sayang iki? Apamu e? Mantan. Kula sa boten gubuk asmara niku kali niki. Wong edan ora. Areng nyuwun pamit jinuwun, sing ati-ati aja kaya bocah cilik ponokawan Petruk. Surtiti ngati-ati duga-duga digawa. Ngelingono lamun Koko Prabu Mandura kuwi isih bendaramu. Mangke badhe kula pitang. Kepareng kula nyuwun pamit madhal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik.